sanes para kanggo sagung mring tumati marasuti ing kamro kang akeh gunane pisane sembodo tlaten nono ayo yo ya ya iki randeng apa ketiga godhong celak kok apa-apa ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinar ingkang sakeca bojo ayo dirusuhi wong sing bujang ra kurang-kurang So
wong sumilir ijo royo dene sang bapa tak amuji marang Gusti ingkang purba mantenanya Gusti ingkang nyiptaken jagat lan saisinipun paribasan sak lumahing bumi sak kurping langit kanthi syarat-sarana ingkang sampun sameta ing kono ana sekar mawar warna petak saha abrit sekar kantil sekar kenanga sekar Duparatus ugi sekor ganda aruh kinarya jagang ping syarat uga sarana kinarya piranti sarana tradisi Jawa ingkang winastan jadilan sanggar seni Cahyono kanthi manembah nyuwun marang Gusti sakabehing titah ingkang kasat ing netra uga raga-raga ingkang sinilih ingkang duweni watak alus sing duweni watak kasar lan duweni watak sedengan tandure wong sumilir yen asal muska lemah bali nek lemah asal muska watu bali nek watu asal muska kayu bali menyang kayu tak sengguh teman tenanya wilahing sekaring bawana wah dodotira kumiter pada ing pinggir temono slematono kanggo sepo manggo sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surao surai ayo sanggar seni Cahyono ayo golek kesak ya golek kesak oh kaya diwadahi heeh diwadahi dadi padake pelem apa dadi golek kesak jambu narep golek kesak ki Nurli ngono nganggo terpal jarene jaret wingi kon nganggo terpal ya gayeng tenan ya Dek Nurli aku didek dek sekarang penarine ya isih nom-nom jan nek sing nari aku ora sing nonton nek karo kowe ya saumuran apane mamakane penyakit lah ya mbok-mbokane ayo jebule dhewe iki ya jebule anggota karo penari iki lho seragame wis padha aku sing ora apa ngerti omong lah kan kowe klambemu legundi ngerti omong iya legundi ngedekno jatilan nek turangga tuwa dah le guys weh ngopo Mbak gosek piye-piye njaluk lagu apa nah Bapak angka kalih nggih menika sampun dadi Mas Kabur. Mas Tata. Cekat kancene cekat. Suka mari suka. Pantipur kanca-kanca sanggar seni.
Nurli duduk. Oh, obrus. Tahu sih nembanting kabul. Iso gograk sak kalangane. Oh. Ayo. Woi. Wah. Yo. Hantune suster ngesot gek. Ngawur. Kayak kowe nurunnya satu. Enggak, rambungku. Yuk. Yuk. Dasar iki semuanya ngono kuwi ngeprank kancane. Senenge ngeprank kancane ngono. Tata ki yo ngawur. Kepese. Mosok Nurli kon ngesot. Kula kepiye? Mendah suarane. Maktus. Weh, kok terus to, Mas? Kentungi bahagia dan aku disia-siaki. Kok ya terus ki ora terus ya? Apa? Ngok. Ora. Lah piye? Wong ngono kok derok. Kahanan ngene iki ya. Nggih. Iki wancine suka parisuka. Nek Mbah iki de ngersake lagu mangke diaturke lagune apa. Nah, Heeh. iki Nurli sing arek jagongi karo Mbak iki apa jaluk Cilin apa lagi? Aligator. Dinego aja say. Ora dinego, Mas. Ora ngono. Ora gelem. Mana sini gaya. Arigato gozaimasu, anyang-anyangan ngono to. Oh, ora. Mosok ya. Lah piye? Ya, Biasane diaturke ngono. lagune apa? Oh, derek iki. Sampe ngene nggih. Oh iya. Lebaran. Dikasih caping gunung. Nggo, Mas. The Bandit. Mas Jaya, Mas Dalil, Sice, Mas Alip. Kono Puteran teman. Mas Dinar, Mas Lah kok Putra, kok Mas jarene Danto, temen pelek barang aku mati kok. Mas Soalnya ra Duta, tekan. Mas Ipan, wah dompet jaki. Tata ya iso. Yo, Yo, embo. capek gunung diaturke kanca-kanca. Monggo. Yo, Jo. Tata disenggel. Weh, Ora enjer. bertiga. Weh, Mangkane nek gladi mangkat tau. Yo. Sanggar Aslo. Sadiono. aku ra iso pelek barang. Dek zaman berjuang tergelikan anak lanang biyen meninggal janji andeng saiki ono ngendi jarene wos menang keturutan sing dikadang biyen meninggal janji andeng saiki apa Wah, yo Karang Wiroswara. ora wirosoro kan iki. Lah iya. Wirausaha. Heeh, sok nderekke dalang-dalang ngono. Gak aku to arep. Kaya Mas Kabul ngene iki. Anak aku Wiro Sableng. Oh, tak kira nek. Nah, ndek iku Wiro Brajan. Oh. Wiro Saben. Iya. Ya. Ya Mas Tata. Lanjut. Apa iki? Sorry. Syukur demo. Maaf ya Oh. aku ora iso. Lagi gerok. Syukur bisa nyaman.
Mas Kabur. pun dipun aturaken Nggih. langgam cape gunung Cape dipun gunung. garap laras barang. Pelok barang. Nggih, biasanya selendro songo. Pelok barang. Heeh, saiki Apal dibarake. kur pelok Heeh. motor. Barangnya sih Pelek. kayak pelek. Pelek ini nek Heeh. Ngetrap. Pilek, Des. nggih Jih. Mas Jaya luar biasa nggih Mas. Nggih. Penonton yo saya tambah Penontonnya. kataken sugeng mirsani Jih. saking Sanggar Seni Cahyono sedaya mawon monggo Jih. diaturke tetembangan yo nggo nglipur sing nari karo sing mirsani. Iya, saya sore, saya kasih dulu Mas. Leres pengerawit The Bandit. Heeh, The Bandit. Yo, ulangi. Hoi. Ayo, ayo. Jalan mari jalan, kau bilang mari jalan. Salam hormat, yang ada rumah sini, yang ada rumah sini. Saya sudah minta pergi, sudah waktunya. Mandi di laut, ikan tutut. Mandi di laut, kena obat bergoyang tutut. Kena obat bergoyang tutut. Andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut. Ayo, ayo, ayo. Yang apa nambah tinggi? Ya. Wah, wih. Gak apa-apa sini sama Om yo. Yo. Om Kadir. Ayo, ayo. Siro iso mlebu siro kudu iso bali. Eling-eling marang dumadi yo. Jan Iki yo ngapa pas nang kene lho. Waduh, jan tahu. Yo milih. Iya, sekeco Mas. Ora dikene Waduh, kan Iki kepesing. wis tuwa lho, Bol. si Om wis mapan. Apa-apane? Mapan umure Om. Ngajak rapi. Oh saja. Ora apa-apa karo wong tuwa ki malah aman. Malane. Ya ki sampean Mijiren. Ara bojoku sing nomor 1 apa nomor 2 yo? Nomor Nomor 3. siji. Oh nomor 1 ya. Ning diten jare aku bojo tuwa. Jebule aku bejo nomor loro ta. Wis Kan toh. selundupan. Wis toh. Oh jodoh rebutan aku toh wis toh. Yo, Bojone kabel lo- maju, aku Mbak Nurli. kiper. Sing kabul bojone loro sing meteng kabul. Kurang ajar. Ya HPL ya oke sumber. HPL kapan kuwi? Ki wis tak USB ki. USG. Ki isine ciduk. Ya tetembangan, Dik. Hah? Panglipur para pamirsa ku seneng uwek-uwek kene ki ngapa Kok iso tau ki saiki dadi lemu pada aku ki? Ya karang ayam ki. Kok ayem. Ya, tetembangan ya, Nduk. Lagune apa Cahyu? Manut Oh buri. iya, manuk Bel. buri. Hah? Yuk. Nurli sehat. Kabel Mahesa. Dalem. Aku utang BRI Ramudin, Mas. Terus Lah kurang agunanku. Kok tak agunke gelem ora?
lagune Segara Madu. Kanca-kanca pengrawit The Bandit. Dasare diogone yo Cek. Wangi sepi. Wes rampung. Oh, saya aku krungu kaya. Yo. Ayo, ayo. Wangi sepi kaya nuli. Kender. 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 Ayo. Seger Cahyono yuk. Wah, weh, bos. Ayo. Oh, Iya. Ini mangan rebat. engek, engek. Oh, siap, bro. Bablas. Os. Arak Mario Ra. Ora. Arak Mario Ra. Ayo, ayo, ayo. Minum, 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 minum. Oh. Weh, bos. Ya. Candia. Kapan aja dicekelimbik tenan ya kok. Nyawis bener deh. Semongkone nggih wonten ngono. Cak, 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 cak.
sandal. Apa sing oleh apa? Kok jane dibuang kan? Yo ngerti sandal. Kondur. Pabrik erung dibangun. Ayo, ayo, ayo. Weh, yo. Os. Wes. Oh. Ayo pan, duder pan. Pan sadar pan. Pan sadar pan. Pan sadar pan. Sing ndi pan? Arak mari ora iki. Yo. Cak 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 cak. Cok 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 cok.
kowe. Terus meneh. Yo, nyirar kidul ping 7. Yo. Yo. Kalah. Dada upin ipin kelo kayak. Meneh mas. Yo. Sisik tidur anak semua memenuhi bentuk sekolah hanya berkebun kondur. Yo dibantu yo. Woi. Apa mbak? Oh kok diculi ya? Orang? Oh kok masake? Ayo Ayah Bali Sanggar Seni Cahyono Gurus Mahfud Oh gak arek Mario Ora arek oseng-oseng hura Yo. Selamat Lah nek ora tak selok ora bali. Semong tane nggih wonten. Yo. Hei. Telone telo madu. Ayo. kabel abrir dibangun ya Yo bali mbah.
Sopo bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabah. Aku numpak mburi kuwi diret-ret. Kenggo traktor sawah. Selamat ulah. Candria. Juta ini ngapa? Juta kamu baik-baik saja. Yo, bisa dah. Wah. Iya. Aus. Ayah. Wey. Arai nganti mati. Ayo numpak nah, diret-ret ayo. Mbak Eran dadi po? Mbak kerudungnya nang kan dadi. Oh. Rasa dari. Tipas kabel nampani depan. Balinan meneh.
Sampun paripurna, sampun paripurna. Pacarmu lho Bul ki mau Bul. Ah iya ta. Wong sandalku rung sah arep dibuang iki mah. Piye, tinggal mulai. Rampung, Mbah. Rampung, mulai yo. Yo. Stres. Kondur. Pabrik irung dibangun. Sayang. Piye, Mbah? Kancamu wis do bali. Melu bali ra? Boncengke aku, Pak. Ayo. Wes Bul. Wes. Kayak bantu melu-melu kae. Ayo. Wah. Ayo. Ayo bariki aku sing dijunjung. Aku Gue yang kurun jujung Nurli. Kok tak tawake temen tadi ki men. Ya saya boro ngono lho. Menawa ana sing gelem, ana sing kuat kok oleh apa. kok nek kuat tak dadekke bojo. Nah, nek ora kuat Nek lanang maksudnya nek kuat. Nek bojone lanang. bojomu Awet. lanang. Yo tak. Ayo. Woi. Yahoo. Wah. Wos. Yo, yo. Wah. Minum. Monggo. Kondur. Dasare siji Ora nyenyangin kapok. kok. Mau lho. Kapok ya lho. Ket mau wis ora pengen yo ora kapok. Kuwi ngopo to, Cek?